sukmana madilwa iku ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rai ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raosing penggalihing pun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung pasegane Yai Prabu wis tak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihing pun Kakang ora liwat. Budyastawaning pun Kakang Tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paripih gayana ning ngasantosan. Mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Projing Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Indrawaka. Menamut pasang Kalimantabit Koko Prabu. Ingkang rainggar burujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Ayu Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Mugi mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Dimas Ayu Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Datraya Projing Ndrawati dina samengko iki. Nuwun sewu diweji. Nadyaning ngabdipun Pati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, inggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para Punggawa munggahing para kadang Sentana ing Ndrawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh diweji. Lajeng kalepatan kula menapa kula nandhang lepat. Upami kula kadakwa lepat dosa menawi badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten anampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diweji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendha minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Duk nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing ngatasé taruna nampa sembahing kadang werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa nggak po lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora malah kosok baline kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nggulawentah kelawan Baladewa sembahe Baladewa Tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tasih emut dhateng lampahan ingkang sampun kelambah Kakang Pati Udawa. Iya mboten langkung kasekecakno anggenjengan kula lenggah diweji sembahan kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datraya Projing Ndrawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Andadosaken gagap gugup guragapan raosing manahipun ingkang raying Ndrawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten Projing Dwaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rika lenggan menika paduka badhe kepareng rawuh wonten Projing Ndrawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampihan paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna iki kula wonten timbalan ing Adawu. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun Kakang nanging
tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisusungake kelawan pun Kakang Mandura. Ngelingi nadyan si Adi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Praja Indrawati pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang kelawan si Adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedake. Dumesira Yayi wis dadi nalindra pun Kakang wis dadi nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang Mandura. Sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Praja Indrawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Praja Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang miyunggan kulawarga Indrawati bakal tetinju marang Praja Mandura. Ilangna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuwen kaya dene Indrawati. Kyai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten Praja Indrawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Indrawati Koko Prabu Mandura. Kyai Prabu Kresna wonten timbalan ingkang dawuh kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara Indrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Praja Indrawati. Kacena lamun Kyai Prabu Kresna nedhenganake Pasewakan Agung Kepasang Yogya katujuh nginu tumlipun Kakang Daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Kyai Prabu Kresna ing Indrawati. Yayi apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun Kakang aturake kelawan sira Kyai Prabu Kresna. Mula aja nganti dina dungkap panampaning sira Kyai Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset menipun Kakang sowan kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya Kyai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung cemadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu mugi pareng ambabarana dhateng ingkang rayi Indrawati. Kyai Prabu Kresna iya wonten timbalan ing dawuh satempunipun Kakang prapta ning Praja Indrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangertemu sepisan maneh pun Kakang matur satemenipun Kakang prapta ning Praja Indrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semono Kyai Prabu Duryudana nimbali kelawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawisipun Kakang sowan ning Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Kyai Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing sebenarnya Tombok Bakul Sinambiwara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Koko Prabu? Jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Kyai Prabu Indrawati ingkang padha ngabarake marang kahananing Kyai Prabu Kresna. Inggih babagan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata yen Kyai Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat? Kresna para Gakiwang Sulana pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur aja mbok luwihi aja mbok longi. Yen pancen iya larah-larahe piye tumulipun Kakang nyadong timbaning Kyai Prabu Kresna Indrawati. Koko Prabu ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lampahan ingkang tumados wonten negari Indrawati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing sumebar mau Kyai Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye kok sia-sia entuk putra angkat? Monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahaning Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun si adiku nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih Koko Prabu mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dinipun nggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Indrawati. Nalika kula ngejeng badhe manembah ing wanci dalu
ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanodya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten saking pundi? Piyambakipun ugi boten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manipun ingkang Rayi Ndrawati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten Garing Ndrawati. Wis mapan ing Praja Ndrawati kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndrawati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Ladala Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nuwun sewu. Tepunging wimbo rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng Kang Rayi Ndrawati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih Kang Rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yoga katuju nginu. Satemenipun Kakangku ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahanane Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta ing negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung kelawan putri Ndrawati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Aja nganti kleru pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndrawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati dianggep bono-bono esuk anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawuhaken kan Lesmana Mandra Kumara pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wala-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalendra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu Endang Loro Temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake ran putra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu Koko Prabu. Menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek, namung tumrap ingkang Rayi Ndrawati tiyang nambut silaning akrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodohaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi judul piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusti tegese piye? Gegaranipun tiyang nambusaning akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, pareng kaping papate wilujeng menika gegaranipun tiyang ingkang nambusaning akrami. Sisih. Lah ngurut ora do kleru kuwi mau. Setunggal seneng ya angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye? Seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wonten ing ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu, rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking.
menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wo lah Praguta kae jare iki garwa sing siji karo sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati menika ugi mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng menika tegesipun njodokaken pinanganten menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak nanging ugi njodokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun menika kedah sedaya kepareng menawi kala mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudawerda ingkang dayani anggenipun gesang bebayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sawiringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng. Mergo ana salokaning kala sepuh iki nyebutake wong iki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula najan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temur mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika ruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna. Inggih. Mila sakmangke mulai paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Endang Lara Temon menika badhe kabuyung wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe anduwa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndarawati supados nanteng dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ana teges kula anduwa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kok jagat pangistungkara. Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene suwanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan nang negara Ndarawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndarawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Yo. Petruk padha kanthi harja sak praptamu ning negara Ndarawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tunebene ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Nah wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten jenenganipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula miring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa, pangestuku tanpa nono kula pundi kejimat. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki.
Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira Beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iku ora bakal padha. Timbali Sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi harja sapraptamu. Tansah pinanganning kawidadan ring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumeneng pangabekti kula kunjuk Sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayo gak nunggu-nunggu. Sampun boten kirang sekeca Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Betul kantong bolong Kodara Harja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Kodara Harja sapraptamu. Mengetunipun Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wah, kami sosolan lambene ra. Putra kantong bolong Kodara Harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun Padha kanthi Harja sapraptamu. pinanganning kawidadan ring Sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanning pasantosan. Petruk ora harja Petruk. Ndarawati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong Kodara Harja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis Napa? telo. Wah, cocok kuwi dibakar. Kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya rasa nesu. Kuwi ora dipun sekecakaken nggih Ndara Udawa. Lho, kuwale. Oh nggih. Disekecake Bagong. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambah bilih wonten repat kula anggen kula munjatun sopaduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngaten Sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madodan cengengesan ora. Padake Semar iki ora salat po, Semar iki salat. 5 wektu malahan kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara Ngejawantah.
sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, disekseki karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Aku lho ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangne Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara monggo kembange wong loro ki mati. Nek nganti bapakmu mati, monggo kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon, putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung lho. Ha men kere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintan nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati. Tur kula ya kaget, mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kantong-bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong-bolong ora. Ha saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampean. Nggih mboten? Iya takoni lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar
Ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh kawula Endang Loro teman. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika Blaka Suta kemawon boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pek nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge iku wis sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora awuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutuske napa? Nanjeke anakku Endang Loro temon bakal diboyong didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Loro temon didhawuhke oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro temon didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro temon. Didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuh nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro temon. Heeh, kuwi gatine dawuh Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong Endang Loro temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mendene. Hah? Betul. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake lho Mas. Pranata cara lha ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng ya tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro temon bakal didhawuh ing negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Nang ngenten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten.
sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya Bagong. Nggih, arep niku anak sampean angkat. Ning ngonse nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya Bagong. Nggih, terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kok? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa lho ana sing ngerti. Kok wis dicalonke ini lho, kula tak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon Pekok kentir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kentir, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan. Ngon meniki lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng ngrabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi utah getihe, ning tresna karo Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ah ngapa? Angger dadok-dak kudu arep omong wae aku. ya. Niku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe merga ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru. Gong, ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omongmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Ya nek nganti nesu tanggung jawab.
berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ra wani tenanan karo aku. Wis karemu lah Pramana. Ora usah melu-melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan izin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Babang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Pocokan. Panus maning jajalan surtaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok nguman-uman karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngonekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu kawan kowe. Oke, ora sampe melu kowe. Ya, Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya atoi pati kok, Tru. Ora usah semenang nek duna-unake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora. Rumangsane Bagong. Polohan Bagong. wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana minggat cican kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe. Tinggalan. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kono. Cuma do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Iya. Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, njangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Lara Temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, wah mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajar karo Bagong. Oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Terus kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho, Arep kendir ngene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat.
Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temon. Mula sampeyan dadi pepalanging Baladewa. Ora rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kok ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurdo serumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men seremok. Ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong aku arep tau unakke wong elek, arep tau unakke wong gedibal, arep tau unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunak-unakke bapak. Awak gue bapak dunak-unakke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengele, mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu Baladewa arep dudang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Bregdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Ning Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik ning watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring kowe nek ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kayane tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes ngene, rasaku kan gunung tanpa gunung. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan manusa dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Arep ngopo kowe? Sapa sing cilik gedene iso ngulih kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo,
boyongan ning dalan tol. Oke, metu Jawa, ora ditawake perkara pati-pati. Nek ora cah edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu rangkul cagak tersiut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Ah, kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok ora sano. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lha ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Mau aku. Nek sangone nek. Lho. Ku jenenge njaluk. Oh ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Kok ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petro perang nganti megah-megah ora tak goleke wedang kok. Yen ora tak tukoke. Kanggere wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbo kok matane abinge ra jama-jama. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae, Jan. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Bagong. Nggih, Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nemtoke jero. Ngawur kowe. Nyempame sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Katon sumtrut pasun yaning Siadi bakal darbi atur apa? Kowe Prabu, piye? Lawidun barengaken lilalana kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong. Mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkaraning Siadi. Nggih. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwan dan punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Nggih. Wis to percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Nggih, ngestaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa tengening negara Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Nggih, ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Nggih, ngestaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng Sunarso pinanggya kelawan majaningsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhal kang padha sebengsun kundur ngedaton kawula nun ngestaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji. Paramadal Pasilan tambah pangestu. Kakang Pati Udawa iya.